Lah. Oh no lo. Aduh. Oh. Eten, selfie set Eten. Seteten selfie kok aja pegang geruku lo, tidak selfie kok. Kok ke wong-wonge ben padha anu. Iki nyapa sik to selfie diluke lho, kene. Adep arene. Neh, engko ben wong padha ngendangi. Mangga ikil ku. Masalah, ku masih ikil. Padha putel. Aku piye? Ya maaf, Ten. Wong aku mah yo ora ero lho. Wong karepku yo takjak selfie ben wong-wong lek ngendangi yo akeh ngono lho. Ki golek tambah parah piye? Ora-ora, Ten. Gene sikilmu ku sikil wesi lho. Gasmu mesti kisah naik yang goblok. Orang-orang ten lek neyeng, lu lek neyeng diamputasi mari lo. Diamputasi ke tiapa ane lo sud. Amputasi ke pengobatan alternatif lo ten. Lu sikilmu kuwi diketok beneran rasa nih lorone. Masuk sikilku diketok, kalau diketok bisa tukul orang. Ya tukul lo ten. Wingko lek rabuke cocok, cepet banget lho malah antuku le. Lah kira-kira sing cocok ge rabuk sikilku apa to, Sud? Alah, gampang, Ten. Engko tukokno putas ya telung setel, kok umbe ping telus. Isu awan sore, bareng ngono terus pengobatan luare, kok tukokne gramasan karo rondap ke kok tetes-tetesne kok cepet lho, Ten. Cepet doang kok iya. Wong putas karo gramasan iki racun kuwi. Malah kon ge obat uang. Kowe seneng kancamu mlebu gede. Ngene iki ya salahmu dhewe lho, Ten. Kowe iki ngapusi sodol. Kowe iki ngerti karma apa ora? Ngerti, Sud. Ndak, aku ngene iki kapok. Sae kok baleni neh apa ora? Ora. Aku terno mulai, Sud. Lha kok mulai dhewe apa ora iso? Lha kok ora anget ndasku diperban, tanganku diperban, sikilku loro malah kok pitek. Mundur akan naik. Ten, apa lo ten si ganjel ni Ten? Sikilku. Masalah. Sikilmu apa gak kok salah kono ayo. Ngerti lah sikile loro ya dikek neneng montor ayo. Ya suara ngomong lah mata ini kancane. Ya salah itu, sikil di salah kono. Ayo. Masalah, ini mah ya lara no. Jan, ngerepoti kancane tak. Ini gitu. Kualat karo sodel iki. Rasa anu sambat eh gitu kompres es kengko di baleni nek marai ten sodol ki malati idune ke lho ora ngerti kowe lek idune geni ngono aku kapok su disuruh baleni nek ya makane rasa dibaleni nek wes gak menang rasa
Lah kok emang digane obat apa ora? Ora, aku ora kuat nebus. Walah, Ten, Ten kowe emang iya apa semen. Karepku ke aku arep nulung lahurita sun, ya sodol ke ditundung minggat, kayak aku mesakne. Nulung kaya nulung lo Ten, tapi caramu kowe malah salah. Salah piye? Lah wong iki adol tabunge dhewe to sun. Tabunge dhewe oke, wong kuwi ke jenenge bajing. Makan iku iki kena karma. Buate wis, rah wis, baju wis. Jane aku ki yo apik karo wong ngono ki golek utangan kok ndak oleh. Jenenge wong iki lho karo aku atik ndak welas, ora mesakne aku. Apa iki? Dang. Yo ngalamin loro. Alhamdulillah nemu rezeki. Kena ketombo ngelak, cangkeme sudul. Akhirnya. Tuan, ini masak ini gedang kereta. Tengi luwe niram. Utang-utang tempe ini warung dora oleh utang sito eh. Keiram, merah petolnya yang sudul. Neng wong liwat ngono kok mangga ora gelem-gelem nglungi duit. Mandar momong e ora meneng ae. Nyandar cek nguin cek kek tuh, tak tuntutan nih. Lek Lajah Lek Arnya Andi Metin yang ngapainnya Metin? Ngindangi omah-omah kau mulai ke rumah sakit. Masa istri kau mulai? Dan darahku lek bablas. Bablas piye lho? Ya bablas mbok kono. Wong keblu desan gas kok isih urip. Ya alhamdulillah to lek isih urip, mosok kok dongakne bablas. Lah ora iki perang ngutel tabungku to. Jarene sing ngutel lauri bojomu dhewe. Ya bener sing ngutel lauri, tapi sing ngongkon Ten. Lah piye ceritane kok ngono ki? Ya lauri kae lho goblok iki Ten. Manut ae. Mangkane lauri ke sekolah no gen pinter. Lah wong wayahe nyambut gawe kon sekolah ki piye lho Lek? Lah kenyataane nyambut gawe apa ora? Ora. Mandar biaya jeng tabung. Lah mangkane kuwi. Tak omongi to Lek. Ten ki oleh diendangi. Lah nyampur oleh diendangi. Biasane Lek lek wong kebedosan gas ngono ki lek ngendangi ngenteni 7 dino. Lah nek krungu aku peraturan kok ngendi?
ya aturan kok pemerintah pusat lho lek dhewe wis disiarne. Lah lah kok enek-enek ae, tapi aku ki ora roh beritane. Jatuh sing kok delok sinetron ae to. Dadi ora ngerti berita lho. Lah, tenan kok piye to, Dul? Dadine aku seteng ngendangi lek ngono. Aja ngendangi ritek, tiwas ketularan. Lah iya to. Lah aku kadung gawa gawan barang. Gek gawanmu kan kok go balik neh. Ya iya to, omongmu ora leh ngendangi. Piye lho lek kowe kuwi? Lek gawane wong ki sing ikhlas aja kok go balik neh. Lah piye karepmu ki, omong ora leh ngendangi. Bener, wonge ora oleh ngendangi. Jajanmu ku lho tetep laku kena. Amanah apa ora kowe tak titipi jajan? Kowe ki kok ragu to, Lek? Kapan lo sodor amanah ki? Lah ki aku sing ngono, jereke lunga nang Ukraina tibake ora. Pesawate dingi ngepasi bledos, mulane aku ra sida lunga. Lah, kowe iso-iso to, Dul, Dul. Ya lek ngono, tetep neten. Kowe kok korupsi? Yo, aku ke tau kapan to, Lek? Tau korupsi. Wes gek mulia kono. Iya. Ora, Lek, lek tak korupsi, paling-paling minta biadok. Jauh kena dia pus. Ati, jauh kena dia pus. Ya, setan ya, aku tak mulai sih ya. Alah, aku tinggal mulai, aku boleh ngelak sopo, sejuk boleh banyu. Ya, kok bunga-bunga, kan cedek, saya aku tak godok banyu. Ya. Lumayan, ya kena dihapusin, Nek, kena tak geng liwet. Kui, kancane kena musibah, enggak dolan, Nek. Yup, Ben. Rangurus malah rangurus diomongi eten mlebu rumah sakit gara-gara kowe iku lho mak. Lah kok nyalane aku? Lah sing ngutele lho sapa? Genah lauri ngono. Sing ngongkon ten mulane wonge kena hukum karma. Kan ten niate nulung lauri to mak, ben oleh duit ge iso mulih. Kowe ya goblok to sut. Sing ditolong ki tabungku lho. Jajal posisimu dadi aku. Kowe ra yo mangkel. Yo gah mak aku ning posisimu, wong posisimu lara tau penak blas. Lah mangkane kuwi minggira. Minggir aku arek ketomi. Beh, oleh mumi kok ndi lho mak? Tuku lho. Duwe-duwe iya tuku ge. Ya duwe dong, kaya. Kaya. Ih, kaya. Kaya utang dol sodol. Lah, wis mule deten. Lah kok dibuntel kaya lemper ngono lho deten. Lah rumahku karena pale tanggal selikur deten. Lah kok wis macak lho. Karena pandiasmu kuwi, aku kaya ngene iki lho gara-gara bojomu. Lah kok nyalane lauri. Penak kebledosan gas. Kocok, rajawa. Baturé mlebu UGD malah diguyu. Salahé kok ngutel také sodol. Také sodol ke malati lho, Deten. Paling kowe karo lauri iki sekongkol. Gasé kok gembes dhisik. Mangkane bledos ya aku iki. Sekongkol piye lho? Kuwi ke murni lho. Murni apes. Nyo, bagianmu? Iki apa lho? Lah mie ngono kok apa lho? Kok Jawa men kowe ngekeki mie. Iki mang kok melek dah. Arep rene wong era sida. Dititipne aku, gek kowe tak ngeki iki bagi aku, gula karo mie. Lah kok iso ngono? Lah kuwi kabeh bagi aku no. Ya ora iso. Kowe pengen iki? Pengen. Nyo. Ayo Rene. Ayo Rene. Kowe njarani wong lara. Ayo Rene. Ayo kene. Kowe njaraki wong lara. Kowe kuwi. Ayo kene. Ayo kene. Ayo kene. Ayo kene. Ayo kene. Ayo kene. Ayo kene.
ora kene. Ora kene. Ora kene. Ora kene.